preview from music to hues. Assalamualaikum, kenal lo jenengku Ali Zainal Abidin. Nang video iki aku bakal jelasno sithik tentang layang. Apa iku layang? Wis gak usah kesuwen, langsung ae nang penjelasan pertama. Layang yaiku surat sing tulis nganggo basa Jawa. Jenis layang duwe ana 6. Jenis layang apa ae? Yaiku ana layang pribadi, layang ulem, layang lelayu, layang kete, layang patuhan, terus sing terakhir ana layang dawu. Lah saiki neng video iki sing kabeh sing tak jelasno yaiku layang pribadi. Layang pribadi yaiku jenis layang sing isine notabene tentang keperluan pribadi. Penulisnya terus dikirim neng wong liya. Layang jenis iki biasanya tulis nganggo basa sing ora baku. Ben tambah paham, kok ngene contohe. Wes ngerti contohe layang pribadi kan? Saiki tak kandhani layang iku duwe susunan utawa bagian dhewe-dhewe. Lah layang pribadi duwe 8 bagian. Sing pertama papan lan titi mangsa. Sing keloro ana agagia. Sing ketelu pembuka. Sing kepapat surasa mangsa basa. Sing kelima wasana basa. Sing keenem peprana. Sing kepitu tabak asma, terus sing kewolu yaiku asma Tuhan. Pengertian layang wis, contoh layang wis, terus bagian-bagiane ya wis. Terus saiki tak jelasno siji-siji tiap bagiane. Semak yo. Siji, papan lan titi mangsa iku panggonan karo tanggal pas layang tulis. Loro, adamia iku nehangno tata cara sing ngirim layang neng sing dikirimi layang. Telu, pembuka yaiku kabar keselamatan sing ngirim karo harapan yen sing dikirim padha-padha slamet utawa sehat. Sing kepapat, surasa basa iku nerangno apa ae sing pengen digambarno karo penulis. Kelima, wasana basa iku termasuk harapane penulis neng sing dikirimi layang. Pane iki ngono sing nyambung karo isine layang. Sing keenem, babane iku nerangno keterangan sing jelasno apa hubungane sing ngirim layang karo sing dikirimi. Kepitu, tapak asma iku tanda tangan sing nulis layang. Kewolu, asma terang iku jeneng jelas sing ngirim layang. Wes cukup sakmene ae penjelasanku tentang layang pribadi. Ojo lali tekan jempol, terus tulisan komenmu tentang video iki neng kolom komen. Ojo lali, matur suwun wis nyemak videoku. Assalamualaikum.